Bro, ini ada pertanyaan. Fotonan nih loh. Pak Sam, piye carane ben iso sukses kaya sampean? Ini mas, sampean kempen sukses kaya aku. Yang pertama, kerjaan apa wae, usaha apa wae, yang penting ku niate mas. Sing kedua, ojo lali, njaluk donga karo sing gawe urip. Ya iki mas, yang paling penting nomor 3 iki. Njaluk dongane wong tuwa karo konsisten, yang penting ditlateni. Kaya aku ini iki lho mas, usaha apa wae aku ya alhamdulillah yo sukses ini iki. Keuanganku iki lho mas tanpa batas. Pokoknya masalah duit, bisa aku selalu mikir meneh. Dan sampean kepen sukses, ya ikuti langkah-langkahku. Lah jikam, tuman. Oke aneh. Udut karesi teman pantal. Ora sengaja kok. Langsung ojo, nggo sepatu polamu jaran ngono. Ya kan iso aku duwe. Entah iki. Ya kan tekune iso. Untuk apa duit wis ora gablek. Emang kayak motivasimu apa karepmu? Lah, mung kosong. Wow, motivasi bukan ya, beda orang jadi motivasi. Udut karesi tok malah pantal. Ya wis ngono wae mas. Ikuti langkah-langkahku, ojo lali.